Brone. Sak karepe dhewe. Ya iya kok ngene. Yo, roll action. Yo, sing kok goleki apa? Pilihan endi? Apa sing kok goleki? Klo entek-entekno. Aja kereng lho, Bud. Ono kereng lho. Aki lho entek-entekno. Apa sing kok goleki? Kereng, Bud. Kok malah ngalih kowe kuwi? Asril. Anu balik neh. Lah ngene-ngene. Kurang dur. Yo kurang dur. Oh iya. Asal kene ya kurang hasilnya, Men. Yo wong Iki niku aku cukup nyapat iki. Ngene, kan pengen to. Ngene to. Kaya Serar pelayu ngono. heeh. Nabrak iki. Aku madhep kuwi Yo gadu nabrak ki wani kowe. Serar pelaku nabrak. Ngono. Sik diranu yo. Minggu eling. Ya, yo. dirahno kene. Tak arahne sing anu cedhek. Sik mlaku ngono. Ke ekspresimu wedi Pak yo. Yo entek-entekno ngono ae. Action. Klo, entek-entekno. Aja Kok ngono. goleki apa? Aja ngono lho, Bud. Aja ngono piye lho kowe kuwi wong tinggal ngene kok. Op. Iki aja ngono lho. Dikon ngentekne kok. Action. Aki lho entekno, apa sing kok goleki? Bareng nganune apa nih? Sing ngene kuwi kedura ra apa-apa. Aduh, Kurang kepan to iki. Ning kene neh wae kene neh. Aku muni iki. Iya, karo nyontek-nyontek dhuwur ora apa-apa. Wong peding ngene. Sak seretan. Action. Yo entek-entekno. aja ngono lho, Bud. Kok kereng men iki. Kok malah arep ngalih ki piye lho karepmu? Kuwi barang iki rumangsamu wis Masane wis bolong. wis bolong tapi Arep ning mencolot. gaduk. Iya. Paling gaduke ning rodok rene gen. Ora apa-apa. Anu. Dua ngono. Seluwer ngaur-ngaur ngono. Digaduke terus. Duh, ngene iki lho. Dadak ngene iki lho. Oh iya wong ngene, spread. Ah, Ngono. pantes wisan iki. Kowe ngomong apa ya? Piye? Kowe ngomong. Piye lho kowe kuwi? Ndan to anu ngono. Sak cerewet-cerewetmu nek napa wae. Tadi adamu nih. Tokno paling kenyehmu. Action. Aki lho. Piye lho men kowe iki men? Entek-entekno aki. Kok malah ngalih ki piye karepmu? Ngono malah ngengkel ya Ram. Maksudnya niki lho. Muter yo ben wae. Biar yo biar. Muter yo ben. Action. Mutian mbok yo ben. Kurang-kurang kaget. Kurang kan Iya. Kurang- kono bruk mengke muter yo pian. Ngono. Modar. Spontanitas. Action. Modar. Sik kowe anu kowe kritik-kritik rono. Lah aku muter ora genep lho ning kene wonge ngono ya. Ning kene iku mung kritik-kritik lho. Terus kritik-kritik iki terus lah aku muter ora genep lho ning kene wonge. Ngomong ngene sik apik lho men kowe. Kan kan kasus jotos to. Heeh. Rene iki Iya iya. iya. Ah, iya iya. Aku tas jeneng Didik. Yo. Aku kok ngendi? Yo kok kono kuman kok ngendi. Kok kene. Yo kono wong. Tes kejotos kuman Yo, to. sing kocok Wis sinten? mentelek ngene, ken ngene. Bar kejotos ya. Bar kejotos kok cekel das mungkin. Iya. Action. Kat. Huhui dodo ngeblaknya. Terus mapan sing penak. Ini mapan sing penak ngene terus Mas. Sik tak raper. Yo, apa? Iya. Ah, terus ngincang putri. Huhumu ku seakan-akan didoi. Ditawani kuwi huhumu ki Nah, kowe berarti kok kono mae minggir ngene berarti. Kowe engko terus ngene ae. Kumangkae ae yo, jan cepet. Engko lali. Huwe paling ping Kono aja kok kono. ping pindho. Iya. Kok kono mang lho. Ah, ngono terus keluar. Hmm. Terus lerek titik.
Action. Nah, weh Jut, menenge ning kono terus ngomong nih ke anu mang lek modern. lah aku modar ning desa kene ora genep. Ning kampung ruwet ora genep. Action. Lah aku modar ning kampung Genep ora ruwet. biar kampung ruwet. Ora genep. Action. Thumbnail. Lah aku modar ning kampung ruwet ora genep. Thumbnail. Wes menenge ning kono menengo ya. Putri ki kok anu balik. Balik ngono. Weh. Minger mrono arep balik nyang jeding. Ngono. Anu. Iya terus kene wong lanange dilek dingei anu mangkel. Ditantang Ini tenan. lali. Ini Dene wong lanang sing ndablek lek tawani tenan mah keplayu lho. Kene mandak ngono ae wong lanang ki. Lek ditawani tenan ora. ya. Kowe rada anu Pak. Rada anu mangkel lho. Ngene polahmu. Iya kowe ngono. Ya yo ngono terus. Action. Kene wong lanang ke lek ditantang tenan ale nakal ra umum kok anu rasu. Salah lali. Iya. Sek. Iya mengkeke. Ya kok mikir gini. Kene wong lanang ki lek ditawani tenan Rasubut. ora sumbut. Keplayu ngono ya. Iya. Wes. Roll action. Kene wong lanang ki lek ditawani tenan ora subut keplayu. Yo anu terus Langsung rono paling. Terus rono sik. Langsung mancelep. Terus rono neh. Brus ngono terus wis. Karek mingere yo. Ya. Mingere haro kok kono mingermu kok ngarah rono ya. Ki rene. Iya. Ya. Roll action. Nah, nunggu apa ya tunggu. Sini. Aduh. Milik. Milik banget. Aku. Iya lali. Wih. Sing percincing mang. Wis. Wis percincing, ngono ki Terus percincing. Terus Pak Nyamin piye ya entek-entekane ya? Aku wis iki. Wis. Gregeblas lah iya. Diketokno kono bareng. Apa kecetukne? Amit. Nyamen. Piye? Ya pas ngono ki mungkin tambahane cethukan sapa ngono ge iki nyapo ngono. Weh engko ora kegarap liyane. Liyane ra garap Oh iki kaya you ceplek anu. Tigang urung salikin urung santen. Cara teteane ngeplase piye? Ya ngono nek mlayu rono lah sini. Iya bablas ae dene wis kemang. Apa cethuk anu you tinggeng. Ya iya ku lho. Wis Anu solikin. Maksudku ke ngos ngono cethuk you tinggeng ngono ya. iki nyang opo ngono ku. Kadek kaya dibro ngasu. Lho anu ngos-ngosen terus ditakoni, "Nyapa, Min?" Ora nyapo. Ora nyapo. Ngono nyamen klepat ku genten nganu guru iki. Apa yang ngono? Iya, Mas. Tenan piye lho? Tenan. Ngapusi. Nang merah ada, Iya. nang ijo ada. Ngono. Sini kene. Masuk. Mas. Aku